Koko Prabu ndadosaken kagiat raos sing manah dereng ngantos purnanggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene swanipun Panakawan sareng kula tilingaken radi pangling krana busananipun sami murwat menika mboten pangling rak Bagong jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara lah kok ora kaya sabene Bagong genep tata kramamu kowe nganggo busana kejawen mongko komplit kaya mengkono inggih Yayi menika ingkang abdipun Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan nunamit pasang kaliman tabe tinebena ing wiladune dumawahing tawang towang sinuwun sampun kula medal sonten awit taun niki kula nembe ngerol pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten mongko kula seneng nek kula dal kenjing mengkono Bagong mekaten inggih kok malang kerik lali nggih kowe nganggo busana kejawen komplit syukur-syukur Bagong yen to isa yasa nyileh oh nyewa nggih lah niki ra ketara to ikete sesak sinuwun ukuran 94 kok sik kuwi sirah apa genthong kowe karena nggih gedhe sirahe niku cerdas iya ikete ukuran 26 dadi mung cilik kaya susu emprit nang mboten napa-napa semua niat kula pancen sowan ngersanipun sinuwun Prabu Darma Wangsa Darma Kusuma menika supados sampun ngantos ngisi-sini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng wong sing ndao lan sak piturute iya Bagong sembah bektos kula kunjuk iya tak tampa bekti aja dibasake bektos nun nggih pangestuku tampanana kula pundhos ora sak kula pundi ora usah dibasak nggih kula pundi enggo jimat paripe dayanana ing kasantosan pugulut anu sinuwun iya Bagong pangestuku tampanana nun nggih penak nanggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi jagat Dewa Bathara inggih jagat Bagong padha rarja sak praptamu pangestunipun sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng niring sambi Sri Bathara Kresna iya bekti kula konjuk sinuwun iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring paitu paduka amawahana indak ing gesang kula sinuwun iya Bagong iya prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang sekeca wah sapa iki Gus sinunganu Ndara Werkudara ndeng lali aku Bagong Badararja sapraptamu ngatunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den yo Bagong pangestuku tampanana nun inggih yen iketmu sesak sesuk ning nggon aku oh nggih mesti padha karo aku ukuran sirahmu oh nggih sampean gedhe dhuwur kaya ngaten sirahe mesti gedhe bangane gulune iya prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi Ndara Panakawan Bagong Badararja sapraptamu pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk iya Bagong nggih Bagong Badararja nggih wilujeng Ndara kembar bekti kula kunjuk iya pangestuku tampanana iya pangestuku tampanana Bagong nun nggih prayogakna nun nggih sanget anggen kawit dadosaken jimat paripe
Mas Bagong Wilujeng. Oh, Marsih. Nggih. Selamat wae aku isih Marta. Tasih. Syukur. Nomormu ganti kok? Mboten. Kok tak ora tau mlebu. Wal pripun? Kuwi lho sing nang nggon HP lho. WA. Kuwi nek diwaca wa. Ora tau masuk. Gantos kertu. Yo aku ngabari aku kok nek ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antarané kowe karo aku. Nggih, dipun prayogaken panjenengan ngangge busana Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus. Ketok langkung ganteng semorot cahyanipun. Nggih cangkeme kekamban. Pak. Ngunake wong lanang kok cangkeme kekamban. Prayogaken Mas Bagong. Heeh, iki aku lagi penting ora usah sambung rembug. Kowe karo aku ki mung ngabdi. Nggih. Engko ndadukani Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nggih. Mangke mampir. Suwung pa. Nggih. Engko tak perloke, dela-dela ya. Nggih. Panakawan Bagong. Nun. Ana wigati apa Panakawan dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo, ndungkap angka kalih sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun sotaken. Disotke karo sapa? Dikongkoni lho, Diutus. ha. Kula niku diutus kalih Bapak Semar. Saderengipun kula ngaturaken wigatos ing pasewakan, Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti katur Ndara Puntadewa. Iya tak tampa bapakmu ngaturke bekti. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katur Ndara Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Tiba sepadha-padha gandeng wong tuamu kuwi piyai sepuh. Mekaten semanten niku ugi. Semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng. Iya tak tampa. Nun nggih. Kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih, Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong tak tampa. Nun nggih. Kalian bojone Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem, kalih RT nggen kula niku nggih ngaturke sembah sungkem klebet Pak Iya Duko. Bagong tak tampa. Kamtipnas Pak Karjiyo Ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. wis sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit. Lah iki engko entek-entekke wektu nek tok aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae. Oh nggih. Lah iki mekaten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya Bagong eneng apa? Kula niku mboten kanthi kanyono-nyono ditimbali arek bapak. Monggo sing adat saben ditimbali niku siji Gareng, loro Petro. Niki Petro kalih Gareng mboten kanggo niku sing ditimbali bapak. Blas ora ana Petro, ora ana Gareng, kula ditimbali bapak. Terus kula sowan ngersaning bapak. Bagong. Dalem, Pak. Nuwun sewu kula nirokke. Iya Bagong. Nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Iya Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Kula niki nirokke omongane bapak. Oh, lara ngerti kok yo. Wah, wis parah iki. Ngeten. Ana apa, Pak? Ngoten. Ampun semaur. Ora. Ngoten niku. Blegegek gek sadurita. Mel. Bagong. Kowe anakku sing ora tau tak kongkon, dina iki tak kongkon. Dikongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten tuh Bapak paring pangastuan. Pepundhenmu Pandhawa. Oh nggih. Merga dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen mbangun Pura Kencana. Bangun Pura Kencana. Nggih.
tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ah, ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine wah, bapak arep bangun omah. Bapak arep bangun wewangunan sing apik merga jenenge we Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya Kencana. Wah, kula wis mbayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane ya. Jebulane yo ki apa? Jebulna niku bapak ora mbangun papan sing magrong-magrong. Ning bapak niku ngendikane ngenten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku ora Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Pura Kencana ki mung papan sanepa. Pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa mas. Siti mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit, ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan lan papan pesrawungan. Ngaten. Oh, dadi kabeh mau mung sanepa. Iya Bagong sak banjure. Lah terus wigatos kula sowan teng ngene Sinuwun Prabu Darmakusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye Bagong? Kowe tak kongkon sowane Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa penjangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat sranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun melih wong sing kongkon bapak, ayo kepeksa kula matur kan sampean dalem ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo Bagong. Puntadewa ngrumangsani. Bisane kaya ngene merga, bisane mukti ya merga bapakmu. Bapakmu momong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Monggo Puntadewa sak kandhang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikaning wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu Bagong. Matur sembah nuwun. Mara gage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa prabeya? Mboten. Duit? Iya, mboten. Prisa nek saniki Semar niku wis kecukupan. Iya, wis cukup menderita. Iya Bagong. Nggih. Niku wis suwe. Iya. Iya aku wis ngerti. Nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo pramnata cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusun. Nggih. Karang cangkeme kejembaren. Ngarmune niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis Prabaya. Jamrut Hergeni menika mboten, nanging pusaka Ngamarta Tetiga. Isih tenang, durung ana reaksi apa-apa. Pusaka Ngamarta Tetiga inggih menika setunggal tumbak. Apa ya? Wah lali aku ki. Mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene. Tumbak Ngamarta. Nggih. Napa asmane Sinuwun? Tumbak Karawelang. Nah. Tumbak tempe Karawelang. Ora nganggo tempe. Oh iya, Ding. Tumbak Karawelang angka kalih payung motha. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga angka 3 inggih menika Pustaka Jamil Saipul Jamil. Apa ta? Pustaka Jamus Kelima Sada.
saking bungah kula kaya karang wong lalen niku pustaka Jamus kelima sada ketiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing Karang Kadempel dados saranganipun bangun Pura Kencana. Werkudara. Nggih. Piye Dimas gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5. Pun Kakang ora bisa nengahi mung Siadi. Apa dene kadangku 5 cacahe ingkang ndak suwun penemuning Siadi. Wenehno. Semar kuwi gedhe. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Lelabuhane Semar yen diteraju karo bobote pusaka 3 mau durung ana apa-apane. Wenehno. Tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel mengko Semar duka karo Pandhawa. Kudu iso mbok gagas mbarep kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar. Wah, kaya ngopo lakune Pandhawa? Betul. Leres niku. Nek dipikir Semar niku sikil dinggo sirah dinggo sikil. Momong Pandhawa niku wis cilik-cilik sampeyan sedo cilik-cilik kula ngetutke. Nganti sepriki niki sampeyan wis dadi ratu sampeyan do mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Niku kula ya ora tau njaluk undakan bayar. Ora tau protes, ora tau pripun-pripun. Bapak ya nrimo, wis sampeyan cilik nganti saniki wis dewasa, wis sepuh. Omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes. Niku lho nrimane bapak. Iya ya Bagong menengo dhisik. Oh nggih. Piye? Arep Kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati. Mbok menawi penggenipun Kakang Mas Jodipati menika leres. Nah. Niku ya cocok. Bagong Dalem menengo dhisik. wah cangkemmu iki kaya omong wae to ya. Nek kula Sedewa, kula ndereke mawon Pak Prabu, kula ndereke mawon. Leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara. Menawi ngantos Kaka Prabu menika wel maringaken pusaka ketiga menika kala wau, ajrih kula menawi kogel kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa. Lajeng kados pundi polaipun para Pandhawa? Bagong, Nun, wektu dina iki apa ingkang dadi aturing kadang-kadangku kabeh wis sarujuk. Mula yen to kowe mbutuhake pusaka Ngamarta 3 tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada mara boyongan marang Karang Kadempel jeneng ingsun ora bakal owel sarta ora bakal anggrundel Panakawan Bagong. Yayi kula wonten dawuh kula nuwun sewu sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil liripun kados pundi Pak Yayi nuwun sewu lho. Sepisan Semar menika namung derajatipun Panakawan. Semar menika namung nuwun sewu kasaranipun namung batur. Ingkang sepisan radyaneh petangan kula. Lah kok ing ngatasé Semar menika namung Panakawan kok duwe niat bakal mbangun Pura Kencana. Menika engko sepisan. Kula mboten badhe angias, kula mboten badhe ngembe. Tuwin kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kyai Semar. Namung sedaya ingkang badhe katindakan menika kapetanga kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Inggih to menawi Semar menika lair batos nyuwun ngambil pusaka ketiga. Menika lair batos kinarya syarat sarana mbangun Pura Kencana nanging nuwun sewu. Pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika wah gingsir. Inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun Kiler Semar yen to wis jeleh dadi wujuding Panakawan tumunten badhe kepengin mindhak pangkatipun, tumunten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngambil pusaka ketiga ing pengangkah supados sak mangke saged ngembali dhateng pangawaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tanpa beda kaya dene para Pandhawa. Mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu kula ingkang badhe anggondheli Kyai Prabu tasih nganggep ing raka menika pengayomanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho. Kula ingkang gondheli pusaka ketiga menika Kyai Prabu.
Nuwun sewu. Sinuwun Prabu Kresna. Bagong piye? Bareng sampeyan paring pangandikan kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Peranganing Pandhawa 5 cancah wis paring pangestu, paring palilah kula mboyong pusaka 3. Tumbak kara welang payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampeyan duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka 3. Nuwun sewu. Sampeyan le ngitung saka ngendi? Hah? Sampeyan le metung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan? Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Ora arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gentho ora gentho sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep bebeda atine Bagong, ayo ora masalah. Padha. Nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa, Bagong. Ngono nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lah pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi. Ngawur wae. Pripun kula tak takon? Apa Semar ki diniat elek? Nek Semar niku nggadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Bingek-bingek. Biyen Semar niku duwe niat sing elek. Ning napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki. Ngoten. Supaya masyarakate ayem-ayem tentrem, rukun, enten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdute aja tosang. Terus sing dintoki apa kula tak takon? Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti ana gugah huru-hara. Ngono. Iki ya ngapa iki ngrusuhi? Wayangan kok lagi nesu templeki walang. Munggo walang kayu tak emplok. Ngono. Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar arep mindah elek karo Sinuwun Prabu Darmakusuma lan sak Pandhawane. Niku ategesan Ateges. Ateges niku ora patek seneng nek tegesan kula seneng. Adan tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku, kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku jane entuk gawe. Ning ana sing ngalang-alangi." Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta 3. Kresna kok dadi usape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani Pak karo Bapak? Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Dene sampean ora wani kok ngelek-elek wong sampean ae dhewe ora. Lho, aku ki ora ngelek-elek. Ngelek-elek wae. Kok ngono ora ngelek-elek. Kowe ngunekke Semar ben kenggonan derajat pangkat kok ora ngelek-elek ki. Dasarmu apa? Aku mung bedhek. Bedhek ning ngarani wonge. Wah, kok saya Werkudara sabar. Iki lagi gayeng wae ora. Kowe arep ngejawab apa wae? Kowe arep ngejawab apa? Jane ngeten, ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Ndarawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah.
Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabeciane wong tuwa. Sranane men kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Sari karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane meng adu otot tak ladeni adu otot. Adu kekuatan tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh modar nang kene ya wis meropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang-wangsulan. Aja meneng wang-wangsulan ngeten iki Bagong. Metu njaba. Ngoten. Gampun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendina tak tokke njaba. Mengke ndak perkarane berat. Ngoten. Rasa to omongi. Ngoten mawon. Kula sampeyan ngendika pripun-pripun? Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Kudus. Setyaki. Siraman nganggo tirtaning kesabaran aja ngono Setyaki. Dimas sing sabar. Kanjengipun. Kula Prabu menika sembahan kula. Nek Kula Prabu dicecamah dening wong kono-kono, kula ora nrimakake sing nyamah upamane sak pepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika namung batur. Ucape kok ndrewili kaya grojokan ngreweteh kaya bedhe sewu napa pategalan. Nek mboten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung. Oke. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna, sing tak lirik Sencaki. Padake apa? Setyaki sabar. Kanjengipun sinuwun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Kaya ana sing jawel le. Bagong sabar. Sapa ya? Aku ora. Ndara Janaka. Aku ya ora. Kowe sih. Mboten. Kowe senengane jual jawel. Anggere kurang jual jawel. Niatipun pripun? Kula wis ngerti kok sampeyan mesti mbelani Ratu Gusti sampeyan. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau saiki. Tahu, roti. Nek mau kon baleni wis ora iso. Yen karo nantang Koko Prabu, mungsuhe dudu Koko Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong karo Setyaki menang sapa? Kowe iso ngalahke Setyaki. Kena adu arep karo Koko Prabu, ning kowe ora iso ngalah Setyaki. Aja takut dosa, bali mung kari jeneng. Muni yo. Iki serius iya iki. Iki tenan iya iki. Iki ora guyon lho. Nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan. Ora masalah. Apa dianggap aku wedi karo sampean? Ngendi papane wong ngasut? Jaidan. Ndara Werkudara ampun guyu. Niki lelucan kula niku kudu nggo penonton, dudu nggo pemain. Sampeyan niku pemain. Pemain kok guyu ayo ora apik. Apa kadhe? Tak kira nek arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya. Tura wani aku. Metu njaba. Oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh. Iya, wis rasa kuwatir Sencaki mesti tak tokke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo nang ayo tatutke ora bakal wedi karo kowe.
madyaning pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten kaperbawan kamurkaning ki Lurah Bagong miwah Raden Haryo Setyaki. Dadak sakoleng mangke kaya ana kaelokaning jagat. Mengker ki Lurah Bagong mijil saking pagedhongan pusaka nengge tumbak para welang payung Tungganaga pustaka Jamus Klimasada tut wuntat tindake ki Lurah Bagong. Senjata cakra ingkang tanpa beda panggrahitaning kaya menungsa lumrah. Mulat tumbak karo welang payung Tungganaga tut wuntat tindake Lurah Bagong mijil saking kancing glunging nata Ndrawati. Nderekaken lampahing pusaka tetiga wow. Nuwun sewu Kanjeng Prabu. Ingkang putreng pringgodanipun Gatotkaca Jumadung dawuh wanter pangawinipun paduka Kanjeng Prabu Ndrawati miwah Rama Kyai Jodiwati kula Jumadung dawuh. Wa ingkang putreng Jangkar Bumi Antarja Jumadung dawuh Rama Kyai wonten menapa kula Jumadung dawuh. Siwa Ireng Ndrawati aku nyadong dawuh Bapak eneng wigati apa aku nyadong dawuh anak Mantasena. Gatotkaca Antarja Antasena wonten timbalanmu. Wektu dina iki wong tuamu Werkudara ora duwe wigati lawan atmajane. Ya mung wakmu Ndrawati ingkang ngawe marang sira kabeh. Lajeng paripun paduka Kanjeng Prabu paring dawuh menapa? Ngerti ya, Nggih? Nalika semana wakmu tinimbalan swananing Praja Ngamarta, ingkang wigatine nyara wedhekake marang pasumenane wakmu ing Ngamarta. Nanging babak anglayoni jujul lan usuli. Durung nganti paripurna nggonku nampa sabdaning Kyai Prabu Darmakusuma. Sawane Panakawan Bagong nggone kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka Ngamarta 3 cacahe. Monggo Werkudara Janaka neklos dewa kabeh padha sarujuk. Ya mung wakmu Ndrawati ing ora mathuk lawan kekarepaning Semar. Ing ngatasé Semar kuwi derajate Panakawan, Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi wani bakal mboyong pusaka Ngamarta katelune. Tegese Semar bakal ngungkuli marang panguwasaning wong atuwamu Pandhawa. Mekaten wae. Iya. Mula wektu dina iki Bagong seling surup karo Setyaki. Yen nganti mengko dadi pasulayan Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuhmu apa Pakde? Aja nganti karo ndhen gawe ewang-ewang ana pamanmu Garba Ruji. Ya kuwi Setyaki. Aja nganti kewirangan lumawan Panakawan Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun ing putra bincang menapa ora ketang sambung obor celok lintang mangkata dina iki. Yen Bagong gelem bali, tegese manut pangrahing para Pandhawa, utamane wakmu ing Ndrawati. Nanging yen Bagong ora gelem bali, kowe tak paringi purba lan sesa mangsa bara nggonmu ngrenah kawan si Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit, Po. Nggih, ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca Antarja. Bapak kok belas ora sambung rembug karo ngendikane Pakde Ndrawati. Wah, yen sagedhagan iki bapakmu kaya ora cocok. Ora mathuk karo penemune wong tuamu Ndrawati. Terus teko malah Kresna kakangku bakal tegel karo Bagong Antasena. Piye, Pak? Kowe wae tak dawuhi. Heeh. Bagong petukno. Terus aja nganti Bagong kalah karo wong-wong kae. Karo sing didhawuhi Kresna kakangku, nadyan kae anakku dhewe Gatut karo Antarja. Ning pancen belani karo Setyaki. Kowe tak wenehi kewajiban kudu iso ngayomi karo Bagong. Siap.
Ngono nggih cah bagus. Nek ngono penggalihe bapak padha karo atiku. Aku didhawuhi Siwandarawati janjane ya ora cocok, ora mathuk. Mongko kabeh sing dadi wigatine kakekne Semar ki mesti apik. Wangune ana rasa sing ora prayoga. Ana penggaling Siwandarawati wedi yen to lenggahing Siwandarawati kuwi mengko didesuk sarta digusur dening kakekne Semar. Mbah, perkara kuwi aku ora ngerti. Sing baku aja nganti Bagong Kaningaya. Wah, aku ngrumangsani nadyan kaya ngene tau tate nampa pangudange Bagong. Tau tate digula wentah karo Bagong. Siap, Pak. Mangkat dina iki. Yo, sedika ngestakake dawuh. Setyake tinunun gadanira wirang tumandang Setyaniku garwanira gawarnira ing Bagong wani karo Setyaki. Anggep apa kira-kira kowe iso ngalahke Sencaki? Sik sabar, Om. Ora sapenake dhewe. Nek kula jane ora arep wani karo sampeyan, sampeyan iku juragan kula. Ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwundarawati, mongko Sinuwundarawati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar. Ya bener sampeyan iku Senopati Ndarawati, ning sampeyan kudune iso metong, iso mikir. Sing mang belani niku bener apa salah? Nek bener mang belani, nek salah sampean padha karo ana bebasan ora mangan angkane ning gabul pulute. Halo? Wes saniki sampean nek atur ngajar Bagong mangajar, terus entuk-entukane apa? Malah saya geger kahanane. Bagong cilik lara gedhe tekaning pati, patine Bagong ning negara Ngamarta. Bapak preso, bapak krungu. Saya nesu, bapak. Sing materi Bagong sapa? Setyaki. Bapak terus cancut tali wanda goleki Tenggar Borusi. Ketemu sampean, arep sampean digdaya. Wani para bapak? Hah? Piye iki kok ora dadi iki piye? Wis gleleng kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus atimu kaya tidak-tidak. Pripun? Monggo, ora masalah. Aku arep tok tonyo-tonyonan. Aku arep tok antem-antemen, ora masalah. Aku arep tok ajar-ajaran, aku ora apa-apa. Wis lara kula lakonane. Mati nek perlu kula wujuti. Ning siji lho, Bagong ora marahi, Bagong ora tumindak sing elek. Bagong membelani karo Bapak Semar. Merga Sinuwundarawati nyenyamah jenenge Bapak Semar luwih-luwih Sinuwundarawati suudon karo Semar Badranaya dianggep Semar bakal ngembari panguwasaning para Pandhawa. Ora mungkin iku terjadi. Mboten bakal mungkin terjadi. Ning ewasemono sampean lara ati merga Sinuwundarawati tau nek-nekke terus sampean arep ngajar karo Bagong. Monggo. Aku ora masalah kok. Nek ming tok poloe aku ora masalah. Wis lor cilik lara gedhe tekane pati, tak wujutane ora masalah. Wah, wis sencake iki tenanan. Tak kira nek gojek terus maplek. Waduh, bathukku metu gedhe ya semua.
Wah, lah kene kewahanan iki aku jelas kalah. Kono Senopati Ndarawati gak aku mung wong cepete kaya ngene. Nang nganti kono nggawa gada wesi kuning. Aku ya ndek gada ning jelas kalah. Upama didu jelas nggon aku ajur. Yakin sumpah. Wis, iki nek aku ora mulih ning Karang Kajompel iso dadi banteng tenan nek kene. Sing ngoyak ya sencaki ya. Wong kene wis mlayu kaya ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah. Wis mlayu, mbok mandeg le ngoyak kok isih brubut bantre ora jamak. Monggo aku nek mlayu ki sikilku gathoke. Pupuku ki gathok dadi wuk. Perih. Iki nek aku ora mlayu tenan. Pak. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngopo, Gong? Mate aku. Wis cilaka tenan iki. Rana ketemu Sencaki. Bul Kresna wis ngetapke wong-wong anak-anak Pandhawa. Walah, yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukane ngoyo ning dalan mok yem. Ngopo nangis, Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan riki mesti kowe Bagong wani karo Siwa Ndarawati. Pecah sirahmu dies liur. Modar kula. Rasa nangis. Rasa nangis apa? Arep diajare kon ra nangis. Menengo sik to. Kowe tak kandhani. Apa? Lho ora basa. Anu pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Terus Kakang Harwaca, Kakang Turja, Mak Sestyaki kewangi Siwa Ndarawati. Heeh. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya, tenan ora. Antasena badi si ana Bagong gawe nenal marhum. Ngoten. Ora. Tenane? Ora. Lah terus? Kon ngapae? Anu kene apa? Bapak ngremangsani nek tau tate nampa pangudangmu. Bapak ki tau tok udang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentala. Terus bapak dawuh karo aku, Antasena, ayo mono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu. Terus aku mangkat rene iki. Wah, tenane. Engko sembrono. Ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Esti napa? Estu. Estu napa? Tenan. Nek pancen tenan. Terus pripun? Maju meneh. Kon ngapa? Pedhuke Pak Sestyaki. Ngono kuwi ngewangi. Heeh. Ngono kuwi ora ngewangino, Sena. Ngono kuwi jlomprongke aku modar. Kowe iki kok bengok-bengok iki apa to? Aku omongane yo aneh kok. Nek muni arep ngewangi kok kon maju meneh. Aku mlayu wis gila kepati-pati kon maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kaserten? Iya. Apa? Pusaka? Ora. Daya kaserten apa? Tinatamen dadi mender? Ora. Ning kok aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipateni ra iso mati, kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing ning awakmu. Manjing ning mriki? Iya. Terus metu ngendi? Metu sarana sukma. Oh. Metu cangkem? Ora. Niki? Ora. Napa riki ciut ning ngombo? Kita ciut ning wis kuat jembar banget. Ora.
Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih, pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Ngampet ambegan? Iya. Engko kula lara-lara, awak kula melar. Ora. Aku iso dadi cilik. Iso manjing ning awakmu. Nan? Iya, tenan. Wis, wis. Nek kowe tak jingi, aku wis manjing ning awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, pateni ra iso mati. Amo Suramarata Jayamarata. Enteni kono Setyaki. Wis, wis yo. Ngampet ambegan. Engko aku tak manjing ning awakmu. Nek kowe dikapak-kapake ora bakal ngrasake apa-apa. Wis ngono ya, Gong. Tak manjing dina iki kowe dadi wong digdaya merga Antasena. Wis saiki wae ya. Wah, selak modar. Omong wae ora. Wis, wis. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni. Wisanggeni Maya Wisnu Pratenta. Oh. Gong, wis. Nane, Wis. sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Elok tenan kok. Terus kekuatan kula Kowe ngopo-ngopo iso. masa Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. wah. Gleleng tenan iki. Ning ya perlu dijajal, engko nek ngapusi. Ora. Nek mabur carane piye? Sikilmu gedrukno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Ya. Weh, nyata tenane. Waduh. Wah, gleleng iki. Ya ming sementen iki. Arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa malah ini. Ming mega tok medun mawon. Nek medun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes mene wae. Wah gleleng iki. Waduh. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Wah, ya piyai kok semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi-endi ketok tenan. Wah. Wit, sapa adus kae? Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wow, edan. Wah, ora umum nek kae. Wewe lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wis ndak dosa. Ora apa ini ki nek medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya medun landing. Wah, gleleng tenan ambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi. Mengarep memburi. Mengarep kena memburi kena. Wah, ya ming peteng kok. Ora ana apa-apa bumi iki ming lemah tok ning kok kaya le ambegan iki kaya ora sesek ya. Edan tenan Antasena iki ampun tenan iki. Waduh. Wah, asem ki kuburan. Nyundul mayit aku Rono wis cilaka ya ora weruh arah nek ning bumi iki jan wah jan wah aduh sapi keng tak srondol mongko jebol wis kaya mapiur nang sirah semen ra apa-apa kena lemah kok ora ilang ambune jedul ya Amo Suramarata Jayamarata ayo Wresniwira Setyaki Bima Kunting sini kowe mungsuh Bagong Kewirangan dina iki kowe
panguwuh-uwuh karo Setyaki. Mau aku kalah karo kowe, saiki kowe wis ngara menang karo aku. Ayo, ngantemo Bagong. Ngantemo, nek perlu gada wesi kuning, gada wesi biru. Tak keprokno sirahe Bagong. Nek nganti aku iso tekanen pati aku meguru karo kowe tak andani. Apa mentas meguru anyar? Arep meguru karo ora apa ngabari kowe? Hah? Mencorong tejamu sajae wani tenan karo Sencaki. Sencaki. Kowe nek tak kena tak prenggake becik mundur. Mundur. Mumpung durung kowe modar dening Bagong. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Sencaki? Weh lah, iki delokke sik. Delokke sik nek ngene iki kowe kira-kira gila apa ora? Nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora? Hah? Sawangen Sencaki. Loh, bukan sulap, bukan sihir. Pokoke ayo. Iki nek meng nimblis sirahmu pecah dadi 8 Sencaki wae. Awas! Bejanane Bagong kok kaya duwe kekuatan anyar. Ing atase mung derajate Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah Dirgantara. Wonten menapa paman? Bagong mabur nggih. Menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi. Menapa Bagong saged ngambah Dirgantara, kula aturi maspaosaken menika wonten nginggil menika kula semanggaken nggih. Mabur lagi entas. Dadi isih kurang prigel aku kecekel ya semua. Ayo, Sambata, culke. Culke. Anak wani ora ngelimpis kok mburi culke. Duapure kaya ngene. Iso mabur, ora mung mabur. Delok, ayo. Udus. Ketok kowe. Gatotkaca kok JT men. Muran. Gugu arepe dhewe ayo Sambata kowe. Mabur iso, ambles bumi iso. Apa-apa aku trampil mara gake sawangen. Lho iki yo langsung ambles bumi jus. Edan ora edan iki tenanan. Piye? Hah? Mendel meneh. Aku kulino kok tak ketokke ndase tok ngene iki lho. Ayo ngene iki piye ayo. Ndlup. Ayo kowe. Ayo metu regane atiku. Metu ya metu candak dening aku. Weh, ayo. Sambata. Untir gulumu pedhot. Modan kowe. Kowe lah, mentolo tenan to sampean. Ora mentolo sebab apa? Kowe wis ngece karo Gatotkaca, kowe ngiyas karo Gatotkaca. Pun mang tugel, wis ora masalah. Wis mang puntir gulu kula, ilang ndase ora apa-apa, engko tak gantine ndas tolo. Manisa cilik kae. Pedhot jangkamu. Mang pedhot. Hi mergane batimu. Mas wis rasa dadak ngeman karo Bagong. Mang pateni. Mutar. Batur kurang ajar. Mati dening tangane Gatotkaca. Kyai Semar.
Aku dhewe ingkang bakal matur marang Kakang Semar, pidana apa sing bakal tak sandhang. Merga Bagong ngiwiwi karo Garukaca, Bagong ngina karo Garukaca. Teganing pati merga saka tangane Gatotkaca. Siwa Semar, aku sing mateni Bagong. Asem ya akeh semute to kene iki jangan. Edan. Agene karo wong dirubung semute gila. Oh, ala ndekno kaya ngono kok glelenge Raja Matut. Ana wong pindah merga dirubung semut kok njur klepat. Tanpa tali wara rumangsane. Ayo, sapa lagi? Sapa lagi? Mumpung isih buka, ayo mumpung isih, ayo. 1000 entuk 3. Kene. Ayo sapa sing kira-kira mungsuh Bagong legane atiku ora bakal tak tinggal loncat. Wangsareja. Wus. Antarja kok Wangsareja. Iki kakangne Gatotkaca iki anak Werkudara sing tuwa dhewe, mbarep anak sulung. Iya. Bagong kowe. Heeh, arep ngopo kowe? Arep nyembur, heeh. Semburan ora masalah. Ora ngerti kridane Bagong bengi iki jan lagi lakon tenan iki. Apa rumasamu tak anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Gatotkacae gila karo aku. Sencaki mundur. Aku meng kowe, Jo. Lus. Jajo. Ya wis men apa? Apa kowe ndek kekuatan? Sawangen, Kowe ora mung iso ambles bumi, aku iso mabur. Delone ora percaya. Endi mabur? Iki mau. Aku nek mabur ora tau suwe kok, Jo. Sedhela wae cukup. Mabur suwe-suwe ragate akeh. Ya, mabur pancen lagi ora diudanani karo dewa. Sawangen, kowe ambles bumi, tak tututi ambles bumi. Iki delon. Endi? Ya ora mandi kabeh ta iki. Oh, bajigur iki. Metu ora omong-omong. Soale iki nek metu omong, aja mung meneng wae. Apa nyasmitani? Ngono. Dadi kene iki ngerti ora mung tiwas pamer ora. Aku sengit suwe-suwe kowe pamer, suwe-suwe kowe gleleng. Sapa-sapa tok pameri, sapa-sapa tok glelengi, aku wegah nek ngono iki, Gong. Ha iki piye iki ijak siji e. Ora mlebu meneh arek. Ayo mlebu meneh. Wis rada sauntara kaya mlebu meneh kene yo. Cah sirahmu modar kowe ora. Pansane maya ijek nom ngomong. Apa itu? Dimas Wanasena, oh Kang. Kok malah ngewangi Bagong? Dawuhe bapak pancen ngono. Mergo bapak paring dawuh karo aku, niate Semar ora bakal elek. Tur meneh Bagong nyilih wujuding pusaka telu mau pancen saka dawuhing bapakne ya kuwi kakekne Semar. Nek Kakang ngewangi karo Siwandarawati, monggo ora apa-apa. Arep gendak sika karo Bagong, aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong. Nek aku ngayomi karo Bagong, sampeyan arep njotosi Bagong, tegese aku sing kudu mungsuh sampeyan. Sampeyan mungsuh aku. Yo gelut piye? Menang sapa? Cengengesan tak keplak sirahmu kowe. Iya ditantang adine ora wani. Iki luwih enom lho. Luwih enom ya men, rasa cerewet. Mundur. Udah mlaku kok mundur ki ngopo? Engko senene. Mundur kok maju ora.
Ngono wae. Ya to, Gong? Heeh. Ya nek pancen arep gendak sing karo Bagong, mungsuhe dudu Bagong, ning Antasena mergo aku entuk kewajiban saka bapak kon ngayomi Bagong. Betul. Engkari wani apa ora? Ha to. Hus. Ya wis yen pancen ngono pun Kakang ngalah Dimas. Ora ngalah wedi. Ngalah. Alah wedi wae. Pucet tak. Ketok raine pucet kok. Nek aku gelut karo adiku, nek ana sing mati salah siji, nyawamu ijole. Wis ora ngono. Iki kan masalahmu masalah keluarga. Aku kan wong liya. Aku mengarep pengen nyoba Antarja karo Antasena iki menang sapa. Mergo penonton semene iki lho ono sing ngerti gerute Antasena karo Antarja. Nggih to sederek. Wah, edan malah diumumke iki piye to? Nggih, wani ora? Ora. Ah, ngono malah jelas. Wis ngono nggih minggat. Us. Iki karo kakangku kok ngono to. Iki kok tas-tas to. Wis ping pindho lho kowe ngeplak aku. Wong tuwae. Nesu wae, nesu tak jarah rayah ning kene wong loro kowe. Wis ya ora. Wis tindak ora. Ya wis Dimas ngono aku manut karo Dimas Antasena. Ya malah Kakang Garukaca kandhanono. Mengko aku kowe karo Kakang Garukaca sowan ning Karang Kadempel. Arep ngapa, Edwan? Lho. Bapakmu kuwi kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembatan. Sing jagani sapa? Oh, daftarke Linmas. Us. Aku sing bakal ngayomi karo bapakmu. Oh, nggih, nggih pun rika mengke do mlumpuk do menyang tenggen kula. Ya wis Bagong ngono wae. Nggih. Wah. Alus iki ambles bumine. Iki blas ra nyuwara Mas. Iki kok senengane nyuwara kasar kok iki. Kowe tak tothok lambemu lho. Wis kowe bali yo. Weh, atra ditakokke. Kula isih ndek kewajibane. Apa? Tumbak kala welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada pripun? Nek bapak nakokke piye? Senani bapak nek nganti kula ora nggawa pusaka nika. Gong, tak kira bapakmu ki pancen niate apik. Buktine Noleo. Pusaka Ngamarta 3 lah kok do nututi karo kowe. Darius. Iya. Ngono aku noleh ra ana apa-apa. Noleo sik to, tak culek matamu lho. Iya, aku kasar ya suwe-suwe. Omong dipaido ngono kok mripat arep diculek ora. Udus. Weh, lah kok nyoto ta iki? Ya kuwi pusaka Ngamarta. Sing dawa niki Tumbak Kurawelang. sing mingkup nika Payung Tunggul Naga. sing kaya layang. Layangmu. Wah, iso nyanyi barang kowe. Iso wae. Us iki wong edan. Nun ngapunten aku lho niku iso bales ya biasane refill. Refleks. Refleks Nero Gareng niku iso balas-balasan konten niku soalé ora. Lah terus sing kaya gir becak niku? Us. Kuwi senjata cakra. Senjata cakra. Iya. Wah, jan kok malah papat. Kuwi katandha nek kelakuaning utawa tumindahing Siwa Ndarawati kuwi kleru. Mula pusakane trima uncat saka Kancing Gelunge. Terus Gawanen. oke. Kula gawa nggih. Ya. Mungkin aku walat. Waton kuwi nyembah ping 3 ora kuwalat. Le nyekel nganggo tangan tengen, ora tangan kiwa. Tangan kiwa ki kotor. Sampeyan kok iso basa Indonesia? Reget. Ora ngoten. Wes, kok kebablasan siji. Baleni mboten? Baleni. 1, 2, 3 wis. Ngono. Tengen. Tengen. Ngegedete. Aku iso omong tengen. Iki tengen iki. Iki tengen. Iki sik biasane ciduk. Iki. Piuk ngono.
Wis. Gawanen ngono nggih. Nyun pamit nggih Ndara. Sing ati-ati. Wah, jan genteyong niki. Ora apa-apa. Ngati-ati kono Gong. Pasrahke bapakmu nggih. Engko aku nyusul kowe. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit nggih. Yo. Ai blegek-kekuk-kekuk sadulita mel. Ndara. Kula ngaturaken panuwun nggih Den. Dene Ndara sampun paring ampil wujuding pusaka tetiga. Malah mboten namung pusaka telu cacahe ning klebu senjata cakra nggih katut enten Karang Kadempel. Kiai Semar satemene ora panjenengan ingsun prapta ana ing Karang Kadempel. Sayekti amung kepengin njumbuhake kelawan lelakon ingkang wis dumadya ning Karang Kadempel. Ingkang magepokan kaliyan Bagong. Nggih, pripun? Apa pancen kepara nyata yen to pusaka katelu tut wuntat kelawan laku ning Bagong? Mboten kleru. Pancen pusaka telu tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Klima Sada pun dibeta dening anak kula Bagong. Lah pripun? Kakang Semar sayekti mung mbuktekake tegese ya wis yen pancen kedadiane kaya mengkono panjenengan ingsun ora dadi ngopo. Malah ingsun prapta ana ing Karang Kadempel sayekti mung jumurung marang kersaning Kyai Semar Badranaya. Yo Semar. Praptaku ning Karang Kadempel nderekake barep. Sayekti mung jumurung marang kersaning Semar Badranaya nggone bangun Pura Kencana. Muga-muga bisa kasembadan lan bisa dijabahi dening panguwasaning Dat Kawruwing Dat Semar Badranaya. Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Matur nuwun Den. Nang niki durung paja-paja jeng kula wiwiti. Sabab tumrap kula. Kula kok ati kula kemesar ora penak. Mila Ndara, monggo latri lenggah wonten pepengkeran langkung rumiyin. Mangke enten kedadosan apa nek pun padhang kananing Karang Kadempel nembe ajeng kula wiwiti anggenipun bangun Pura Kencana Ndara. Semareka den prayekna semurires den prayetna semurire seka balik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi. Lancur-lancur Pandhawa Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja. Wah, putra-putra Pandhawa Tru. Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja. Wah, dalah. Putra-putra Pandhawa Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Gong. Areng apa darene kuwi? Wis. Sing mburi loro karo ra trima terus apa piye? Gong aja ngono. Iki Kakang karo kanca Kakang Antarja
wis sarembug karo aku lan wis manunggal karo aku. Wah, tak kira arep motol ndasku meneh. Ditugel guluku mau terus. Apa? Nek ra kenggonan Ndara Antasena, modar aku wis ra duwe adik kok. Aku kowe. Wah, jan. Bagong aku njaluk ngapura. Padha-padha. Us. Ora basa karo aku. Nggih, sami-sami njing melih niku nek wonten perkara dirembug ora sak penake dhewe. Iya, Bagong. Nggih. Bagong aku njaluk ngapura. Mboten dados napa? Wigatosipun napa, Ndara? Tekaku ning papan kene, Wa Semar saya timing kepengin jaga marang katentremaning Karang Kadempel. Jare si Wa Semar bakal duwe gawe. Ah, nggih. Mula Kang Sangka kuwi mesti wae mbutuhake nom-noman kaya aku, kaya Kakang Garukaca apa dene Kakang Uturja. Nang kene aku arep bantu karo Siwa Semar Badranaya. Wah, matur nuwun Den. Mletik penggalih panjenengan nggih. Nek ngoten kula titip katentremaning Karang Kadempel karo sampeyan. Nek enten apa-napa mangrampungi kula tak nemoni kali sinuwun Prabu Darmakusuma nggih Ndara. Ya, Siwa Semar sing ati-ati nggih. Lang-langing dia mangungkung. Nek ora disesek-esek iki rasane kaya grengsenge iki kurang. Wah ya sak pejagong karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, karo Ndara Antarja iki kaya arang-arang dilakoni awake dhewe. Ha iya. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Aku, kowe, Bagong. Wah, telu mungsuh telu. Ya tegese jagongane iki komplit. Aku iso jagongan karo Ndara Antasena, kowe iso jagongan karo Ndara Garukaca, Bagong iso jagongan karo Ndara Antarja. Lah telu pas to. Nek kono loro kene telu, ora penak jagongane. Nek telu-telu ngene iki penak. Wis dadi iki, wis gak dikasot lho. Lho senengane kok njur ngejak sing ora-ora. Wis 6 iki jos iki wis. Mengkari sapa sing prigel, mengko bakal menang. Aja ngawur gong ya. Ndara-ndara iki njaga Karang Kadempel. Ha iya. Nek nganti Karang Kadempel ana apa-apa sing tanggung jawab ndara-ndara iki. Ora aku tok Garing Petruk lan kowe Bagong ning ya kowe Petruk karo Bagong ya melu njaga bumi kelahiranmu Karang Kadempel iki. Oh nggih mesti. Mboten sadikane kula wis paham. Ngoten niku. Ya. Mula sing prayitna ngati-ati mergo bapakmu lagi duwe gawe. Nek bapakmu duwe gawe ngendikaning para sepuh ngendikake yen cepak kanugrahane pacobane ya mesti enggal bakal tumiba. Mula niku Ndara. Mula sing prayitna ngati-ati ya rengke ngestaken dawuh. Bumi gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Ramyang balaning Pandya Betari Durga wonten ing Karang Kadempel. Nalika semanten Raden Antarja datan prayitna den susupi balaning Pandya Betari Durga. Mila tananeh lamun lagak lagiane ora kaya Raden Antarja. Ngero kaya raseksa nyandak Raden Garukaca kager sarupa perpat punakawan wau.
Aku wis omong karo kowe nek bakale ana pacoban. Lah nggih kula ya kaget kok. Ndara Antarja kok terus dumadakan to. Wae, kaya suarane dudu suarane Ndara Antarja kok, Ndara. Kok kaya dudu suarane Ndara Antarja to, Den? Ora san dadak dewedi ayo ditututi ring. Nek ana apa-apa tak tututane. Mangga ditututi nek ana enten apa-apa malah. Saling perkarane, Ndara. Hati-hati lho, Truk. Ketok iki mungsuhe ora menungso lumrah. Ketarane Ndara Antarja meneng wae kok terus wae. Hati-hati, Bagong barang kuwi aja kon ngalamun. Yae niki akeh demit. Ngati-ati nek nganti kowe kang slupan, wah ngrekoso uripmu. Kunjang kancing langit kelap-kelapaton. Berkincang ing risang mawes sambruk. Oh, ana kambil tiba apa ya, Truk? Ora kok, aku mak clorot. Kok nek nganti ngangslupi sapa-sapa? Nek ngangslupi Bagong wae ora apa-apa. Nek sing diangslupi meneng wae, ayo. Ra cilaka ta? Ngrekoso wae dhewe. Lah iya. Mula kudu sing mrayitna ngati-ati ae ya. Engko kowe karo aku nek ora prayitna ngati-ati, wah. Ngrekoso uripe. Grimis Pak ya, Truk? Ora kok wong padange padang bulan kok grimis. Kok ces. Masa banyu udan anget? Ah iya. Siramu kemebul ya, Truk? Masa udan kok digodhog sik nang dhuwur? Ah iya. Woh, aduh, Gong, kowe arep kena ngopo? Sing eling kan. Sing eling kowe kesusupan jiwane panjalmaning jajalanan. Sing arep kruda peksa karo awakmu supaya kowe gendhasi karo adimu lanang. Eling ya, Kang. Eling Dimas. Dimas, aku wis eling Purwoduksina Yayi. Wah, iki kudu ngati-ati, Kang. Mungsuh iki bangsa sing ora ketok. Nek Kakang Antarja ora prayitna ngati-ati ngrekoso lho, Kang. Ya, ngaturake panuwun, Yai. Oh, cah iki ya Kang Slupan to. Wajar cilik mana. Aja mboten lho. Terus. Ora ngerti Bagong niku iso mabur dhewe, gek cangkeme cungar-cungir. Aku wis omong karo kowe to, iki sing do tekan Karangadempel iki bangsa sing ora ketok. Wis cekli sing kenceng. Sok. Apa kowe? Kowe kok dadi ngangslupi adikku lanang, kowe sak penakmu dhewe kowe. Lah bener. Cekli, Truk, cekli, singkirke demite, Truk. Rumangsane kok kaya sak penake dhewe ora. Ayo, minggat ora? Ora minggat susuri regane ngati. Cekli sing kene lho, Truk.
Ben entek ya men. Nek urung oncak demite jejeli tetepan. Ayo, kapanmu kapan kowe? Rang? Wes e. Wis sadar apa? Wis. Truk. Eling tenan kowe. Wis eling, wis eling. Iki truk diresekke iki truk. Gareng ki nekat banget nganti semlempet nang ndi-ndi. Meneng wae. Wah, ora umum reng mbok yo. Kok kadang kala ki dilongi ora. Ben nekat kaya. Ha iki to, kok kaya dawa-dawa. Bareng iki wong jenes kacale kok. Wong cerobo. Terus non. Petrus sing tak undang nggih pripun? Bagong ki nyautan banget. Aku langsung gampang kesaut Iki nek kowe karo aku ora prayitna ngati-ati nyemelangi lho, Tru. Terus kula kudu pripun? Kaya omong karo bapakmu nek kene ketekan balane Betari Durga. Kabeh do nyusupi jiwane wong-wong Karang Kadempel. Terus njaluka japa mantra nyang bapakmu supaya iso nyingkirke demit-demit bapakmu ki wong ampuh, bapakmu ki wong tuwa sing setiti karo ngelmu kejawen. Nggih, ngestoke dawuh. Punjang ganjing langit kelap-kelapaton lirgin sanging risang mawe gandrung. Petruk ngopo? Karang Kadempel geger, Pak. Sebabe balane Betari Durga ngampyak awur-awur saben wong kang slupan mari kono ngangslupi kene, mari kene ngangslupi kono. Bagong niki nek ora tak slametke wis gawa demit. Wah. Lah kok Karang Kadempel akeh sing do sing ramyang. Nggih. Terus kula nyuwun donga saking Bapak supaya iso ngusir demit. Ngapa emer kowe iki karo omong wae? Mbok yo sing tenang wae. Ngeling-eling japa mantra. Napa Pak japa mantrane? Ana loro. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna, Yuwana, Lena, Kena. Teguh Yuwana slamet saka kersane Gusti. Kok kedawan to, Mer? Atonya lho, Biasane ki meng teguh nek slamet ngono. Iki kok dadi dawa banget. Iki japa mantra anyar nek nganti ora tok apalke karepmu lho. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna, Yuwana, Lena, Kena. Teguh Yuwana slamet saka kersane Gusti. Wis dapalke? Demit ora ndumuk, ndulit. Aku kan ndulit terus. Wong japane ngono kok. Ndur ngincep, mah. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna, Yuwana, Lena, Kena. Teguh Yuwana, Teguh Yuwana slamet saka saning Gusti. Nek ora tak apalke ra rampung-rampung. Setan ora ndulit. Aduh. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Ayo, Gong, yuk. Didulit, Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna kowen ututik. Wis ra ono ya. Yitna, Yuwana, Lena, Kena. Teguh Yuwana slamet saka saning Gusti. Kok ora kleru, Gong? Wis mbek ceket-ceket aku lak kepoyo. Yo ya. Udus.
Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yetna Yuwana lena kena, Teguh Yuwana slamet, slamet sungsane Gusti. Biar ampuh tenan iki. Ayo Gong, nyoto kok Gong. Heeh. Aku ora entuk demit e. Udus. Silet, aduh. Wah, wis. Aku ki nek kon ngapalke werna-werna ki angel rasane. Demit. Ora ndulit, setan ora doyan. Yetna Yuwana lena kena modar we. Teguh Yuwana salam. Aduh. Selamat, selamat, selamat saka kersaning Gusti. Mati. Wah. Gleleng iki. Kowe kok ora tau kleru Gong. Aku saiki gatekan kok. Oh iya. Ora arep tak gawe-gawe saiki terus. Oh iya. Demit ora ndulit, setan ora doyan, Yetna Yuwana salam-salam Gusti. Teguh Yuwana salam-salam Gusti. Oh. Mudhar ora. Udus. Demit ora ndulit. Setan ora do. Truk. Iki demite kurang ajar ya, Truk. Aku kan dadi tukang parkir. Lah ngopo? Jejeli sempritan. Ampun ya disebul. Demit ora ndulit, setan ora ayo apa kaya. Setan ora doyan. Yetna Yuwana, kowe delok apa, Pras? Yetna Yuwana slamet. Aduh. Edan ngidoni barang e, Truk. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yetna Yuwana lena kena. Terus, Truk. Kapamu kamar demit ora ndulit. Modar kowe betot sisan kok. Modar-modar. Ayo. Wedhus. Demit ora ndulit. Setan ora doyan. Aduh yung. Yetna Yuwana slamet. Yetna Yuwana lena kena. Aduh yung. Yuwana Teguh. Iki kok atos men to? Kaya ngetak rasane. Luweh. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yetna Yuwana angel iki. Ya wong loro ya. Ha piye? Wis tak kowe sing ndonga. Ya. Wis gek demit ora ndulit. Demit ora ndulit, setan ora. Ah, ngene lho. Kene. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yetna Yuwana lena kena. Saka kersaning Gusti mati drengko. Ah. Sik tak kemu. Rani kok.
matane mungsuh ki rasa jijik. Ah iya. Nek ora ngono ora mati. Wah, ngecap untu e, Kang. Ana ndi ngono. Ana apa wae? Kae iki ana demit jamen. Sampe nae ora demit tanya wae demit ora demit apa? Ora ana demit kok. Bagong. Ana demit kok malah disawang terus. Tak donganane saka kene. Petro tak gajul ndasmu ae. Demit ora ndulit setan ora doyan. Kok ditapuk to, Gong? Ono munggah to? Kuwi iki disingkirke. Tak singkirne. Rasa nganggo japa mantra. Wong udu demit kok. Masa mangene demit. Lah iki apa, Tro? Tro! Wis konangan demite. Nendi? Wah, dudu kok mesti gila, yakin. Asli mesti gila. Iki wae udu demit, iki wing blegere. Iki tegese ming ragane. Ning demite arep pengen paro? Pengen paro ora? Coba kaya ngapa? Tara! Oh iya ngono kok. Demit ora ndulit setan ora doyan. Yitna Lena Yuwana kena. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Apa meh mati kok dadak disilake lho. Ngandel ora. Kuwi sing jenenge Banaspati. Apa iya? Wah, jan wis ku nek tomatke suwe-suwe ngeri lho, Tru. Iso ngobong awakmu apa? Apa kok? Oh, tutupi mripate. Ah, iya. Aku kuwi ndelokke ora. Karepku arep tak tonton dhewe. Demit ora ndulit setan ora doyan. Demit ora ndulit setan ora doyan. Yetna Yuwana. Oh gareng to. Tak kira tuyul matamu ora. Oh cilik pincang kaya tuyul lho. Gus, Darantasena satu persatu pun padha kendang ngamrakana. Larta saking Guda Sangkara kula yen namo dosa sangse ayo wong karang kadempel dadi panganing Sardula Seta. Mak Cilik eling sing duwe gawe iki Siwa Semar. Sampeyan dimong karo kakekne Semar saka cilik nganti dewasa. Apa kakekne Semar ming duwe niat pengen bangun pura kencana e sampeyan mentala ngrido karepaning Kyai Semar Badranaya Mak Cilik. Wah. Nah, rak ngono eling ya ming mergo didhawuhi Kaka Prabu. So nenek ana sing dawuh ki dipetung bener karo orane. Nek bener dilakoni, nek ora ya ora usah dilakoni. Iya Antasena. Kono mlumpuk ning Karang Kadempel. Iya nggih. Wah.
Amuk Semar iki jajal werka. Nek sampeyan pun gelem ngamuk kaya ngoten niku sapa sing arep ngalahke sampeyan, Jawi? Salira yaksa gedene kliwat. Mongko sampeyan kesinungan tadigdayan. Nek ming telung kedheping netra wae karang kadempel ludes keles. Ning napa nggih ajeng kelakon kaya ngoten? Mangsawang to, panjenengan menika kang paningal sewu isa maca batine sak pepadane. Mang tonton nek ana niat elek saka atine Semar mboten sah sampeyan ngamuk, kula munggah teng kayangan kula tak nyemplungke awak kula teng kawah. Ning nek atine Semar sik mbok ampun kaya ngoten to, Gus. Kaya ilang kawaskitaning Sang Hyang Bathara Wisnu, Dara. Kakang Semar sepira kelupetanku aku nyuwun mangapura mboten napa-napa. Mang mlempak teng Karang Kadempel Durga sak wadyabalane kula singkirke. Iya ya Kakang Nayantaka. Durga ora gelem nggawa bali rombongamu. Mungsuhe Semar Badranaya. Inggih Kyai, kula sampun kapok. Sing picak dituntun, sing mlimpah digendhong. Wadya balamu ganggu gawe katentremaning dulur-dulurku telung dusun iki. Mungsuhe Semar. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Arsa madangi jagat tuk mungu-mungu paning sak pucaking wukir marebak bangsa mirat kena soroting surya mega lan gunung-gunung. Karang Kadempel pun padhang, Pandhawa pun mlumpuk, Sinuwun Darawati ugi sampun rawuh. Ya. Dina niki ajeng kula miwiti mbangun pura Kencana. Pura tegese papan Kencana niku wujuding sinesukya, papan sing kebak cahya, katentreman, kabagyan. Lan kawilujengan sarta karukunan muga sinanding pepundhen kula lan sedaya sanak kadang kula tridusun nir ing sambikala Durga mendhak kala sirna. Ya Semar. Purnaning gatiwit sonten wau ngantos sakmenika niring sambikala lancar samukawisipun. Upami wonten lepat kula lan minangka wakiling para anak-anak kula sedaya, adi-adi kula sedaya, kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah mbok menawi Gusti ngijabahi benjang saged pinanggih malih.